Wonten loro kita. Iya kok. Enggak, itu foto Isih. Untuk ngomong. Ya. Si melekat metu mobil tak. Apa tadi bapak? Oh. Mobil lu. Jangan gelap. Ayo masih ngomong dong. Anak gue bentuk yang mlebu nopo ya. Ayo ya kita akan jalan-jalan. Ayo. Hilang helah. Ora kena dikawin semoyo gampang ya bungku. Nemu-nemu ngomong sing ngatur ya kudu. Oh iya kok iya. Lah kene kepenak ya iki. Ya seru rasane go melandang ya kok. Kodok-kodok jangan mesti kon bohong ya kok. Iya. Gak kerasa remetun ngarep mlebu kasih kok ya loro maning kok Ayo bagian Orang sing belon ayam. Hah? Ayam mentong. Buangan anu tar. Ana sing kelanganane aja. Iya, kok terbojo. Tongone kok mentong bisa ngomong kan ora tuh. Hah? Kan ora tuh goreng. Oh. Ora mau sapa? Malah digoni kok. Kita pacar paling diusul kok. Cari ngomong cari. Ngomong apa gue tahu? Orang bener kan orang mati ngomong. Kono gawa dewek kaya Dekok nama sih gue mandi. Betul. Kalian senang itu. Oh, orang juga mau belok. Wes setengah burungnya orang di dalam. Rizky gue. Kayak santri wong bagus ora kena digawe gampang kok. Tangane jemen ger kaya mesti drigen kok. Oh, turun. Untuk tamat bodoh musik kepada orang sompret dan sompretnya orang Nuwun sewu nggih, Pak. Ingkang mendem tahan mawon dereng berarti lahir nggih. Mangke nek berarti lahir monggo tebu njero niku sampai paripurna waladan nggih. Seniki tahan ri tasih wonten satunggal tarian malih tasih wonten Kampung Sari lan negara sak liyane nggih. Sedaya saking komunitas nggih, mboten kula wiji-wiji nggih. Kabeh dulu. Sampun kawula aturaken mau nggih kali balet menawi kreasi tari balongan lawu lan iki saking